Tepengaken nami kula Delas Bugi Abdi Kinayaman Gusti saka kelas 12.5. Nek kene aku bakal bahas tema RT modern. RT modern sangar. Langsung nek ceritane ya Cah ya. Adegan 1 balai desa. Lampu nyala, warga podo nglumpuk, Pak RT mlebu dengan percaya dirinya nggawa laptop sing jadul lho Cah. Sing suarane koyo kemersek. Pak RT, sugeng sonten para warga dino iki aku bakal kerja resmi, bakal jadi RT anyar. Lah wiwit saiki kabeh sisteme kampung bakal tak dimodernisasi. Paijo bisik-bisik karo Sri. Lah modernisasi rondo wae wong sing padha turu jam 8. Mbak Sri sungkan dhisik jo sopo ngerti iki arep ngkei sembako. Pak RT kamping pisan rondo kampung ora perlu nganggo kentongan maneh wis ora jaman jadul pol, mending gak aplikasi wae ben iso pencet on duty ta off duty. Kartu Pak, HP ku wae jadul, gak iso ge opo-opo, cuma iso ge SMS-an tok. Pak RT, ora popo Pak Karto. Kampung iki kudu maju. Nek HP nek jadul yo tuku sing anyar. Pak Karto, luh, duwe sapa? Pak RT. Tuku HP get tuku mangane angel apa meneh get tuku HP Pak RT. Warga liyane, hahaha. Adegan 2. Masalah barcode. Pak RT. Kamping podo kabeh laporan. Kegiatan wajib kanggo barcode mlebu ronda laporan. Gotong royong ngerti pembayaran iuran RT kabeh kudu dipakai. Mbak Sri nguncem tangane. Pak pinter barcode sing kemarin jenengan tuku kok wis dipromosi ae bocah-bocah TKI lah. Kok saiki ora bisa nyetak Pak RT. Yo kui pinter yo. Rusak sitik tapi ora tak dandani. Paijo. Aku kemarin nyoba mindai barcode iuran malah muncul pesan tulisan printer not phone. Iku iuran opo printer hilang Pak? Warga. Pak yo wis sementara mendane ganggu HP iku wae. Pak Ijo, Pak iki layar HP kok patah-patah. Lah ini kok arep lah iki kok arep mindai barcode nek koyo ngene piye Pak HP ku patah-patah Pak. Adegan 3 rapat online. Pak RT kaping 3 rapat kampung iki saiki gawe Zoom meeting ben modern, ora perlu ngumpul gak zaman. Pak Karto, Pak sinyalku ning omah iki welek lho Pak. Aku gak ndek wifi, paketanku yo sekaratul maut, mbok yo mbok tukokno to Pak. Oh, Pak Paijo, aku ingin nyoba Zoom sing jenengan sampeyan kirim. Malah nyasar ning rapati ibu-ibu PKK desa sebelah. Mbak Sri, aku malah mlebu rapat pemuda Karang Taruna. Piye sih to Pak? Pak sampean keilinge iku lho. Warga padha guyu haha. Paijo, hybrid opo maneh kuwi Pak? Mbok Sri, iki RT opo dealer mobil listrik sih? Adegan 4. Pak RT, kaping 4 ronda arep tak gawe sistem absens sidik jari ben disiplin. Loh, kok mati lek lak kemarin isin urip. Paijo, Pak, iki kok iso mati Pak lho. Piye sih RT keplok?
Mbak Sri, Pak RT iki kampung ora? Laboratorium NASA yo pingin modern yo. Perlu nih disesuaikan karo wargane. Adegan 5 lo, Cas. Suwe yo. Pak RT, aku mung pengen kampung iki maju. Nanging kok yo kok angel tenan sih rek. Pusing aku. Pak Ijo, Pak, maju kuwi penting tapi sing penting cocok karo kondisi wargae. Ojo manuti gengsine pean. Karto, iya Pak, sing tua-tua kaya aku yo butuh waktu sinau. Yo ojo diperkenalkan dengan cara ngebut. Aku yo butuh sinau barang Pak yo suwe. Mbak Sri, nanging ora usah sedih Pak. Kita bisa tetap modern tapi berharap konten jadwal ronda tetap dienggo kanggo tetap dinggo nanging datane direkap nggo WA grup lurah sing lurah ya tetap manual tapi catatan keuangan online. Sing telu rapat tetap ketemu nang sing ora iso ruweh iso melu via HP iku sing ribet Pak RT. Yu iya yo lah kok aku nganti keputusan pengen modern kabeh sekaligus. Pak Ijo sing penting Pak monten kudu modern asal giyuk langsung warga tepuk tangan. Adegan 6 penutup lucu. Pak RT ya wis keputusan finalku ronda tetep nganggo kentongan wae. Laporan nggo WA. Rapat seporo offline seporo online ben gak ribet sing HP-ne kentang-kentang mbek sinyale kentang iku barcode tak simpen dhisik. Nganti pinter wargane kabeh sik baru dinggo. Kartu. Nah, nggo kuwi luwih penak. Yo kabeh nggo barcode, aku kudu pinter sik ning kentongan baju. Pak RT, matur nuwun kabeh. Kampung iki ora mungkin kudu modern, nanging kudu nyenengake wargae, ya kan?